Sugeng siang awit kersanipun Gusti ingkang murba dumadi ingkang sampun pinaringan kesarasan karaharjan kawilujengan tansah kajiwa kasarira dumateng kula lan panjenengan sami. Ingkang kula hormati Ibu Rosie Adinda Aurora SPD menika guru bahasa Jawi wonten SMK Dharmabahari Surabaya. Boten kesupen dumateng sedaya kanca ingkang kula tresnani tepangaken nami kula Ido Prawira Julian Mardianto. Wonten mriki kula badhe tindakaken praktek pidato kanthi rokok punika membahayaaken. Para hadirin ingkang kula hormati, para guru saka kanca-kanca sedaya, ing kesempatan menika kula badhe matur babagan bahaya merokok. Rokok dudu mung masalah kebiasaan nanging masalah kesehatan lan masa depan. Keping pisan, rokok membayani kesehatan. Asap rokok ngandhut ngemut ewonan zat kimia kan kata ing antarane racun niku saged nyebabake penyakit jantung, paru-paru, kanker lan lemes ing awak. Senajan mung nyoba, racune tetep mlebu lan ngrusak organ awak. Kaping kalih, rokok membayani wong ing sakupange arep rokok. Tangan kaping kali luwing membayani timbang perkara ngerokoki dawe. Bocah, ibu-ibu, kanca-kanca ing sekitar saged kena penyakit amarga asap niku. Kaping telu, rokok ngrusak masa depan. Dhewe kebiasaan merokok tegese membuang duit mung kanggo barang sing ora ana manfaate. Duit sing kudu kanggo sekolah, kuliah utawa kebutuhan penting malah entek kanggo rokok. Kula saka niku ya ayo kita padha ngadohi rokok lan ngalalike kanca sing isih sing ngudut, awit sehat iku regane ora ana tandingane. Kumangkas mugi kita sedaya saged dadi generasi sing sehat, ada saka rokok lan bisa gawe masa depan sing luwih apik, luwih cerah. Kesimpulannya, merokok iku membayani. Saged rokok nimbulake penyakit serius kayak kanker paru-paru, penyakit jantung lan masalah pernapasan kayak bronchitis kronis lan emfisema. Asap rokok uga rusak struktur saluran napas lan paru-paru. Kanggo kesehatan pribadi lan kulawarga, profesional lan masyarakat, alasanipun mande dudut iku paling apik amarga nambah kualitas urip lan ngurusi risiko kematian dini. Salam seger, Bagas Waras Rahayu.